Berauto memotong plastik rebokan mau nggoling nang jalur poros Pantura Lamongan babat. Tabrakan iki kedadian sak marine supir Prauto ngelesi Bronfit sing akhire katut ketabrak. Tabrakan balik kedadian maneh nang jalur poros Pantura Lamongan babat tepa endok Desa Paci, Kecamatan Pojok Lamongan Rebo awan mau. Prauto memotong plastik iki nyerodok Bronfit ngarepe sak marine nerak median dalan sampai akhirnya nggoling nang tengah embong. Kedadian dikawiti pas Prauto nopol N9760 UG sing disupiri Totok Wijaya warga Bumi Aji Batu Malang melaku teko arah kulon nang wetan. Nang ngarepe ana Bronfit sing dijoki Andre warga Badurame Kecamatan Turi sing moro-moro langsung ngetok jalur kabeh nyebrang. Akibate supir Prautone kaget terus mbanting setire sampai ngepot, nabrak median dalan terus nggoleng tengah embong. Blai selamat gak ana korban nyawa nang kedadian tabrakan iki. Masya ngono, supire Prauto ambek wong numpak Bronfit ngalami catu enteng. Saliyane iku batange Prauto sing goleng malang tengah embong garakno arus lalu lintas kono sempet macet. Zulfikri Zakaria, CTV.